Hadratul Kurama, para bapak alim ulama, bapak kiai, ibu nyai, bapak haji, ibu hajah, para asatid wal asatidah, tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda remaja, tokoh adat lingkungan, para sesepuh bini sepuh aji sepuh ingkang tansah kaula mulyakaken lan kaula hormati. Dumateng para bapak pejabat pemerintah baik sipil, TNI, Polri, khususipun beliau Ibu Bupati, Ibu Nyai Hajah Munjidah Wahab ingkang diwakili kalian kaula mulyakaken lan kaula hormati. Boten kesupen Bapak Kapolres, Bapak Dandim ingkang diwakili beliau Bapak Kapolsek lan ugi Bapak Dan Ramil. Boten kesupen ugi beliau Bapak Camat lan sedaya pejabat pemerintah, Bapak Kepala Desa, RT RW ingkang berkenan hadir ingkang kaula hormati lan kaula mulyakaken. Para bapak ibu pengurus penyiar sholawat wahidiyah, dala ingkang lenggah wonten Dewan Pimpinan Pusat Penyiar Sholawat Wahidiyah, beliau Bapak Kiai Ahsan Fahmi lan ugi Bapak Kiai Makinun Amin ingkang kaula hormati lan kaula mulyakaken, lan ugi para pengurus penyiar sholat wahidiyah tingkat Provinsi Jawa Timur lan ugi penyiar sholat wahidiyah Kabupaten Jombang ngantos pengurus tingkat kecamatan, desa-desa, imam-imam jamaah ingkang berkenan hadir ingkang kaula hormati lan kaula mulyakaken. Para bapak ibu hadirin wal hadirat, minal muslimina wal muslimat wal wahidiyina wal wahidiyat, tamu undangan, simpatisan, pemerhati, adik-adik remaja, kanak-kanak, para panitia, penata acara, lan boten kesupen sahabat-sahabat Banser, Satgas, rahimah wa hadakumullah. Kangge menyingkat lan memanfaatkan wekdal kanthi menika sanjungan tasakur, sanjungan sholawat salam, salam ikroman wa ta'dhiman ingkang sampun ngelaksanakaken tugas kala wau, ananging kanthi penuh iringan doa alamin, kanthi penuh iringan doa harapan. Mugi-mugi pelaksanaan mujadah rubu'u sanah doa bersama kangge kepentingan umat masyarakat bangsa negara kula panjenengan dalu menika estu-estu sesarengan kalih mandhapipun hidayah taufik Allah Subhanahu wa taala, amin. Dipun iringi syafaat beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan ugi angsal jangkungan doa restu pancaran kang secara khusus saking beliau ghauti hada zaman rosanah. Mungkin diantara kula panjenengan warga masyarakat lingkungan wonten mriki wonten tasih asing ingkang tasih asing kalih kegiatan amalan lan disebut mujadah sholawat wahidiyah. Syukur alhamdulillah insyaallah sholawat wahidiyah niki sanes aliran, sanes sekte, sanes golongan utawi pecani Islam langkung-langkung ingkang disebut kelompok-kelompok radikal boten. Dadi kegiatan sholawat wahidiyah niki ingkang diwastani mujadah namung arupi amalan doa ingkang digandeng dirangkai kali sholawat. Dados sholawat wahidiyah niki namung amalan doa dirangkai kali sholawat.
Sebab wonten dawuhipun beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a'u kulluhu mahjubun hatta yakuna awwaluhu sana'an 'alallah wa sholatan 'alan nabi summa yad'u fayustajabu li du'aihi, rawahu Tabrani. Rasul nyampeaken dawuh, sak temene sekabehane donga sira kabeh iku sik ngawang bainas samai wal ardi, masih terhijab tertutup dereng ngantos diridhoi kalian Allah Subhanahu wa taala. Lamun enten donga diparingi krana donga diparingi menawi mboten diiringi ridho, namine dongane niku diistidrat, dilulu, diparingi ning diparingi ancaman, mesti mboten beto sekeco beto masalah. Krana donga niki masih terhijab bainas samai wal ardi, moko kedah diiringi puji-pujian dhateng ngarsanipun Allah lan bacaan sholawat dhateng ngarsanipun Rasulullah. Nuli keri-kerine donga, moko donga iku gampang diijabahi lan diridani kalian Allah Subhanahu wa taala. Krana Subhanahu wa taala menawi para bapak pimpinan-pimpinan para pejabat ngantos pusat tingkatan RT, mulai pusat ngantos RT, menawi ngertos rangkaian donga ten lebete sholawat wahidiyah, panjenengan sedaya niku nggih katut didongaaken, didoakan kalih tiang-tiang pengamal sholawat wahidiyah tatkalane donga utawi mujahadah. Sebab para pengamal bimbingan beliau mu'alif namung derek tuntunan beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau pesen dateng kula jenengan utamane ndongaaken dateng para pejabat, para pimpinan-pimpinan kula panjenengan. Beliau menegaskan, beliau Rasul, ya ayyuhan nas la tasubul a'immah wattallaha lahum bisilahi fa inna silahakum silahun lakum. Umat masyarakat dirose Kanjeng Nabi, kowe aja mung iso nyaci maki maido para pimpinan-pimpinanmu, para pejabat-pejabatmu, aja mung iso ngritik nyalahno, dongakno para pemimpin-pemimpinmu, dongakno para pejabat-pejabatmu, dongakno maring Allah kanthi donga sing apik. Sebab lamun dongamu diijabahi maring Allah, akhire pemimpinmu dirobah atine prilakune dados pemimpin lahir batin tanggung jawab dateng umat masyarakat, moko kowe sekabehane iku bakal iso ngrasakno kenikmatane manfaate pemimpin-pemimpinmu lan para pejabatmu. Dengan dasar ini akhirnya dalam wahidiyah juga demo, Mbak, ngajak umat masyarakat demo nih mboten ten Ibu Bupati, mboten demo ten Pak Kapolres, mboten demo ten pemerintahan, mboten demo ten mergi dengan hura-hura, tapi demo dengan menguatkan sumber daya spiritual berupa doa permohonan dateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan namung kanggonan ikhtiar usaha, menungso mung disukani kemampuan ikhtiar usaha. Allah yang maha menentukan segala ketentuan untuk makhluk ciptaanipun. Moko kanthi dengan keyakinan iman, karena Allah yang mampu merubah segala keadaan, apalagi situasi kondisi zaman sak menika ingkang dereng menentu. Moko kekuatan yang mampu merubah hanyalah dohonan dateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sebab boten enten sing saged ngrobah situasi kondisi
penyakit, virus, wabah, bencana, namung Allah ingkang saged menghentikan dan menyingkirkan segala macam bencana, musibah lan wabah. Moko menawi kula panjenengan boten cepet-cepet balik nang sing moho menentukan, ingkang moho saged merubah, moko kula panjenengan bakal cilaka lan menyesal sak lawas-lawase. Naudzubillah summa naudzubillah min dalik. Inilah para bapak ibu hadirin hadirat, krana donga ten wahidian niki difungsikan kangge kepentingan umum, disebut doa peduli umat, peduli bangsa, peduli dateng makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Kados diaturaken Bapak Dr. Andes Purwanto, kula panjenengan boten pareng bedak-bedakno makhluk ciptaanipun Allah. Boten pareng kula panjenengan menyingkirkan atau membenci salah satu makhluk ciptaan Allah. Kedah ditumbuhkan rasa kasih sayang menghormati dateng sedaya makhluk ciptaan Allah. Niki mboten namung ucapan, mboten namung slogan, tapi dibuktikan dalam kegiatan doa pengamalan sholawat wahidiyah. Moko dungane, rangkaian dungane termasuk wonten donga Allahumma barik fima khalaqta wa hadhil baldah ya Allah. Ya Allah, panjenengan pari berkah dateng sedaya makhluk ciptaan panjenengan. Lan ugi panjenengan pari berkah dateng bangsa negara kula Gusti. Niki lho rangkaian dungane ten Waqidiyah. Allahumma barik fima khalaqta wa hadhil balda ya Allah. Ya Allah, panjenengan pari berkah dateng sedaya makhluk ciptaan panjenengan lan ugi bangsa negara kula Gusti. Niki doa peduli umat, peduli makhluk, menempatkan kedudukan makhluk ciptaan Allah sebagaimana mestinya kita junjung, kita hormati. Sedaya makhluk selain Allah ciptaan, baik rupa sing ketinggal mboten sing ketinggal, rupa sing jahat utawi sing sae, rupa menungso utawi mboten menungso, sedaya niki klebet tendungane para pengamal salat waqidiyah tatkalane ndonga Allahumma barik fima khalaqta wa hadhil balda ya Allah. Sehingga makhluk ciptaan Allah niku nggih demit, setan, gendruwo, virus, corona, macem-macem pun. Tatkalane sedaya makhluk ciptaan Allah kita tempatkan kedudukannya pada tempat kedudukan sebagaimana Allah menempatkan kedudukannya, kita muliakan, kita hormati, kita kasih sayangi sebagai ciptaan Allah, Tuhan yang Maha Esa. Moko sak jahat-jahate makhluk, sak jahat-jahate sinten mawon bakal balesai tatkalane diperlakukan. Ibaratipun, misalipun enten lare nakal ten pinggir embong, isone mung ganggu wong liwat senengane mabuk cangkruan ten pinggir embong, lari preman-preman. Terus kula panjenengan rumangsa mampu, rumangsa kuat, gak ada kekuasaan, lari-lari sing mabuk, lari nakal-nakal niku wau jenengan usir, jenengan tendangin, jenengan sepai, jenengan kamplengi. Kinten-kinten mangkel napa mboten lari-lari niku wau? Dendam napa mboten? Dendam Pak, mangkel. Ketika kula panjenengan tasik gak ada kemampuan kekuatan, ketika kula panjenengan tasik nggak ada kekuasaan, mungkin ajrih, tapi ada rasa dendam, rasa ancaman, Pak. Ono arek mabuk-mabuk, jenengan sopon dengan hormati sebagai memanusiakan manusia. Jenengan sopo, lapo Mas, jagongan ngobrol, waduh enak rek, kilo Mas, rokok Mas, jenengan paringi. Akhirnya lewat map panggih malih, kilo Mas, rokok Mas. Kinten-kinten jenengan hormat napa mboten? Balesai napa mboten? Mboten usah diusir, diperlakukan dengan baik, saelek-eleke makhluk, saelek-elek tiang, sejahat tiang,
ketika kula panjenengan mampu memanusiakan manusia, moko kula panjenengan bakal dibales sungkan. Waduh ono Pak Camat rek gak enak rek. Ono Pak Purwanto mboten enak. Ono Pak Kapolres mboten wedi pangkat kula jenengan. Kebaikan kita yang dihormati, Pak, akan dibalas dengan kebaikan. Lah inilah para bapak ibu hadirin hadirat. Sehingga ten wahidiyah iki mung donga Allahumma barik fima khalaqta wa hadil baldaya. Allah nangis dateng ngarsanipun Allah. Virus corona, penyakit niki sing nyerang sapi, nyerang kewan, menawi kula panjenengan boten nata iman, rontok iman kula panjenengan. Ngantos ten daerah Batu niku, ratusan sapi ingkang mati krana kenging PMK. Sak bakdono virus corona reda saiki nyerang sapi. Sing kala wingi sapi sing diserang, saiki sapine sing diserang. Nggih napa nggih? Kala ngene sing duwe sapi jenenge sapi diserang, saiki sapine sing diserang. Ngantos ten Pujon, daerah Pujon niku. Cara kelangan keluarga pecah niku tenang-tenang mawon. Sapine pecah stroke tiyang niku. Lho nggih saestu Pak, 6 sedina niku pecah langsung stroke. Lah inilah para bapak ibu hadirin hadirat, sehingga kula panjenengan boten usah ajrih dateng makhluk ciptane Allah, kula panjenengan kedah nyedhek dateng ngarsanipun Allah, nempel dateng ngarsanipun Allah, moko sedaya makhluk ciptaane bakal akan memperlakukan kula panjenengan kanthi sae, sehingga hidup kula panjenengan bakal normal, bakal tentrem dados masyarakat bangsa negara ingkang baldatun thayyibatun warabun ghafur. Allahumma amin. Kanthi menika para bapak ibu hadirin hadirat, krana wahidiyah niki namung amalan doa, kegiatan doa peduli umat, peduli bangsa, peduli dateng makhluk ciptaan Allah. Alhamdulillah sholawat wahidiyah niki insyaallah setunggalipun menurut pemahaman kula tasik setunggal namung setunggal wahidiyah ada kegiatan doa yang sampun diakui terdaftar di pemerintah, Pak. Menawi panjenengan baca profil kegiatan wahidiyah pengincar salat wahidiyah pun terdaftar dan diakui oleh pemerintah selaras dengan undang-undang pemerintah, termasuk tercatat terdaftar angsal rekomendasi saking Menteri Agama. Ugi kula nggih sering keliling ten daerah luar Jawa, ujung timur, ujung barat, lan ugi ten luar negeri, ten Malaysia, ten Brunei dalam rangka kegiatan doa mujadah sholawat wahidiyah. Ten Amerika, ten Cina, ten Australia pun kathah tersebar pengamalan sholawat wahidiyah. Ten pundi kemawon kathah ingkang derek ngamalna sholawat wahidiyah. Krana niki amalan disiarkan tanpa pandang bulu golongan. Golongan napa mawon tidak pandang bulu, partene napa, fahami napa, bahkan agamane napa boten pandang bulu. Dijak ndonga sareng-sareng menawi purun, ngoten Bang. Maka ten wahidiyah niki berbagai macam, partene niki berbagai macam, boten membahas ngoten niku. Namung bahas umat masyarakat dungakno kondisi bangsa negara nangis dateng ngarsanipun Allah, demone dateng ingkang maha menentukan. Wong kadang-kadang demo nang pemerintah ya si bingung. Wong demo bingung, sing didemo ya bingung, akhire isone tukaran, gontok-gontokan. Ten wahidiyah diajak balik ingkang maha menentukan dengan menguatkan sumber daya spiritual berupa doa permohonan dateng ngarsanipun Allah, sehingga disebarluaskan tanpa pandang bulu golongan. Macem-macem ingkang derek ngamal sholawat wahidiyah. Bahkan di pengurus besar Nahdlatul Ulama nggih, mayoritas ingkang derek ngamalno wahidiyah niki warga Nahdliyin NU, Pak. Ingkang derek kata ingkang ngamalno niki wong NU warga Nahdliyin.
kula piyambak dereng lahir pun NU. Insyaallah kula dereng lahir pun NU. Krana napa? Mbah-mbah kula niki perintis para pejuang NU. Abah kula rumiyin semasa sugeng nggih pengurus NU. Bahkan Mbah Hasyim Asy'ari sebagai tokoh utama pendiri NU nate sare ten dalem kula. Tatkalane muktamar NU ke-12 ten Malang. Waktu niku griya sing paling ageng zaman sakmonten sekitar tahun 1936 niki griya sing ageng griya kula. Akhirnya dadosaken markas perjuangan Nahdliyin Nahdlatul Ulama pada waktu niku. Mbah Hasyim Asy'ari sarene ten dalem kula transite ten mriku. Lan ugi ngantos sakniki bulik kula nggih termasuk ketua muslimat. Ketua Fatayat, ibu kula ketua muslimat. Kula termasuk salah setunggalipun santri Romo Kiai Haji Mas Duki Mahfud. Abah Mas Duki Mahfud Rais Surya NU Jawa Timur pada waktu sugenge. Bahkan ingkang sering keliling sakniki PWNU nih, beliau Kiai Haji Marzuki Mustamar niku nggih rencang kula ten pondok ten Abah Mas Duki. Jadi tidak ada masalah antara wong tiang pengamalan sholat Wahidiyah kali warga NU. Mayoritas warga Wahidiyah ingkang derek ngamalno tiang NU senajan wong Wahidiyah nggih mboten dikusnya NU Jami'al Alamin. Kula sekolah ten Muhammadiyah wae. Keluarga kula NU. Mboten enten masalah wong niki kelembagaan organisasi keagamaan ten alam dunya wae. Di antara kula panjenengan sing penting prinsipe pangeran setunggal Gusti Allah sami. Nabi ini sami Nabi Muhammad, salate sami 5 waktu, kitabe sami Al-Qur'an, ning tata cara ibadahe macem-macem niku mung cabange boten dadi pokoke wae. Sing senengane tahlilan nggih monggo, sing senengane kunut nggih monggo, sing boten kunut nggih monggo, niku boten dadi persoalan. Kula panjenengan pun dibimbing oleh para ulama-ulama termasuk para wali songo agenipun jaga kerukunan di tengah-tengah umat masyarakat. Zaman rumiyin boten enten wong gegeran krana paham beda agama pun rukun Pak. Ngantos kali para ulama para wali-waline Allah ten Jawa Tengah ada masjid yang dibangun kados pura disebut akulturasi, perpaduan antara budaya Islam kali budaya Hindu, budaya Buddha. Masjid kados pura kados kuil niki menunjukkan kerukunan umat beragama Pak. Bersatu negara kesatuan Republik Indonesia sehingga sampai detik menika tiang Demak, tiang Pati, pokoknya Jawa Tengah boten wani mbeleh sapi. Sing dibeleh kebo krana kali para ulama, para kiai, para wali-wali songo pun dipesen senajan sapi iku halal, ning sapi iku dikultusno didewakan kali salah satu agama, kali wong Hindu dimulyakno. Akhirnya para ulama, para kiai-kiai bimbing dateng masyarakat senajan halal ya aja nyakiti tanggamu Kang. Sapi kowe beleh ya halal ning jogon perasaane kancamu padha bangsane. Akhirnya sampai detik niki Pak, boten purun lan boten wani beleh sapi. Senajan sapi halal krana njaga perasaan tanggine dulure. Akhirnya anggenipun hajatan sing dibeleh kebu, anggenipun kurban sing dibeleh kebu. Lho nikilah tuntunan Islam Pak, akhlak ingkang dituntunaken. Boten namung sekedar KTP Islam ning prilakune boten Islam. Wong Islam niku perilaku, iman itu keyakinan kondisi hati, boten namung pengakuan. Maka Wahidiyah hadir di tengah-tengah umat masyarakat
Di samping sebagai spiritual doa permohonan dateng ngarsanipun Allah, yang fungsi doanya adalah untuk kepentingan umat masyarakat bangsa negara kula panjenengan, disebarluaskan tanpa pandang bulu golongan, sinten mawon dijak ndonga lan didongaaken ten Wahidiyah ugi dibimbing spiritual Pak. Noto ati, noto iman, ketauhidan, kesadaran dateng ngarsanipun Allah. Sebab sumbernya perilaku itu ternyata kondisi ati. Kondisi ati tiyang ingkang iman yakin maring Allah. Sebab al-dhahir yadulul alal batin. Perilaku lahiriah, kondisi lahiriah niku nedahaken nunjukna kondisi batin. Perilaku ni elek, ucapane awon, suka nyakiti tanggane, suka mitnah kancane, suka macem-macem ngerasani, niku nedahaken kondisi ati kula panjenengan niki sik busuk, kata penyakite. Sebab tiang kekenyangan kewareken dahar pecel gitu, mantun ten warung dahar pecel boten mungkin muntai soto nggih napa nggih. Menawi kekenyangan pecel mesti muntai nggih pecel. Muntai nggih pecel, kekenyangan soto muntai nggih soto. Menawi tiyang niki ngomong aku mari mangan pecel sing paling enak di Jombang, terus muntai soto, berarti nggih mboten cocok. Sehingga lahiriah itu menunjukkan kondisi batin, moko ten Wahidiyah ditata atine, dicedhekno maring Allah, disadarno dengan bahasa fafiru ilallah. Nglayokaken pandangan lahir batin maring Allah, artine sadar dengan menjiwai ketuhanan yang Maha Esa. Sebab niki sumber potensi untuk iman dateng ngarsanipun Allah. Moko sejatosipun Wahidiyah niki selaras kali falsafah bangsa Pancasila Pak. Indonesia cocok dengan Pancasila. Sebab kata-kata Wahidiyah bahasa Indonesia ini ku ketuhanan yang Maha Esa. Ketuhanan yang Maha Esa, bahasa Arabnya Wahidiyah, wahidun yang Maha Satu, ditambah ya nisbah dan tak marbutoh menjadi Wahidiyah. Wahidiyah artisipun menjiwai nilai-nilai ketuhanan yang Maha Esa. Sehingga Pancasila niku mboten namung didamel pajangan ten kantor. Pancasila mboten namung ditemplekaken tatkalane acara-acara ritual spiritual, pengajian, seremonial. Tapi Pancasila betul-betul harus dijiwai dalam jiwa bangsa Indonesia Pak. Dengan penerapan sila pertama ketuhanan yang Maha Esa, Wahidiyah, penjiwaan nilai-nilai ketuhanan, mewujudkan kesadaran ketauhidan dateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sejatipun para pendiri bangsa dengan merumuskan Pancasila, sila pertama ketuhanan yang Maha Esa, niki mboten main-main Pak, mboten sekedar tulisan. Tujuan para pendiri bangsa, para ulama-ulama, kiai-kiai yang mewarnai dalam merumuskan falsafah bangsa, dituntut umat masyarakat, seluruh komponen bangsa, hendaklah beraktivitas. Jadi apapun profesi kedudukannya di tengah-tengah bangsa negara ini, di dalam melakukan aktivitas hendaknya dijiwai lil Tuhan, bil Tuhan Pak. Aktivitas nopo wawon kedah niat ngelaksana perintah Tuhan yang Maha Esa. Sebab ora ono perkara apik ingkang boten diperintah Tuhan. Sedaya perkara baik
adalah diperintah Tuhan, moko anggenipun nglakoni kedah lil Tuhan. Istilah wahidiyah lah ikhlas murni krana Allah. Diwastani ikhlas iku rame ing gawe sepi ing pamrih. Tiang ikhlas iku rame ing gawe ibadah sik pamrih, nulung tiang sik pamrih, berarti niki ngajak transaksi dagang, Mbak. Wis ora kurang-kurang to yu aku iki lek nulung wong iku. Petuk ya tak sapa, ya tak bantu, ya tak parani, tapi balese nang aku sik koyok ngono kuwi, berarti panjenengan sik pamrih. Nggih napa nggih? Sebab wong ikhlas murni krana Allah dibales rupa napa mawon pun boten pegel, sebab ukuran atine istiwaul madhi wa dzami min jami'in nas. Dipuji lan dicaci maki boten enten bedane. Niki wong murni krana Allah. Niki wong ikhlas rame ing kegiatan kebagusane. Dibales modele ana wis ora peduli, pokoknya aku demi umat masyarakat, demi bangsa, demi masyarakat, demi rakyat, demi Allah, untuk Allah. Hanya Allah yang akan menilai kebaikan semua apa yang dilakukan oleh makhluk ciptaane, termasuk kula panjenengan para menungso. Jadi ditoto manae, Pak, mung ikhlas krana Allah lil Tuhan, istilah wahidiyah lillah, rame ing gawe sepi ing pamrih. Maka mboten enten wong tukaran, mboten enten wong fitnah-fitnahan, mboten enten wong istilah hoax, berita-berita fitnah, mboten enten. Sebab orientasinya hanya krana Allah, pertanggungan jawaban hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di samping ditoto manai kanthi ikhlas rono Allah lillahi ta'ala lil Tuhan, manai ugi dibimbing gerak-gerik kula panjenengan harus merasa bil Tuhan, rumangsa diawasi Tuhan, rumangsa ditingali oleh Tuhan, rumangsa bakal dituntut pertanggungjawaban kali Tuhan. Sebab wong iman niku krasa lan rumangsa bersama dengan Tuhan, dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada waskat pengawasan melekat. Dadi pejabat di kantor cukup Allah yang jadi pengawas. Senajan enten yotro tumpuan, senajan enten anggaran, ndak berani merubah anggaran, ndak berani mengambil krono atine krasa iki dudu wekku ora tak cupuk. Sehingga keadilan bisa tercipta adil, betul-betul adil ketika setiap pribadi kita sebagai warga, pejabat apapun, profesinya apapun, mampu mengadili diri kita sendiri, baru itu akan tercipta keadilan krono bil Tuhan, diawasi Tuhan. Maka beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawakan, afdhalul iman an ta'lama annallaha ma'aka haitsu kunta. Sesungguhnya sak temene sing diwastani iman, puncai iman, yaitu kamu menyadari dan meyakini bahwa Allah itu bersama kamu di mana saja kamu berada. Ning denggonmu kuwi rumangsa bersama Allah, diawasi Allah, ditingali Allah, dan akan diadili oleh Allah Subhanahu wa ta'ala yang maha adil, Pak. Maka menungso akan mampu untuk mengontrol dirinya, menghukumi dirinya, mengadili dirinya, sebab menungso wis digawani fitrah krasa anggenipun nglakoni salah, nglakoni dosa. Menungso pun disukani fitrah hati nur aini, Pak. Krana hati nur aini ini mboten nyambung frekuensinya kalih Tuhan, tidak bil Tuhan, moko hati nur aini yang sebetulnya mampu menuntun perilaku manusia jadi baik, akhirnya beku, menungso tidak bisa berperilaku baik krono hati nur aini ini wutoh, tidak ada pancaran frekuensi Tuhan. Sak jahat-jahate menungso, sak mursale menungso,
tatkalane melakukan jahat, melakukan kesalahan, tetep atine mboten saged goroh apa yang dilakukan itu adalah salah. Nggih napa nggih? Moko tatkalane penjahat tengik raja preman oleh nuturi anak ya napa? Mboten enten Pak, penjahat preman niku raja tega nuturi anake, "Le, kowe lek gedhe le, dadi penjahat sing luwih gedhe sing luwih hebat koyo bapak le." Napa ngoten? Mboten enten, Pak. Mesti nuturine le, cukup bapak sing elek le. Bapak wis kadung kejeglong le, wis kadung rusak dadi sampai masyarakat. Kowe lek gedhe dadi sing apik le, dadi sing guna nang masyarakat. Bapak iki kadung kejekong kadung elek. Duh, penjahat tengik mawon raja tega krasa tatkalane dhewe nglakukan kejahatan iku krasa lek elek, Pak. Niki namine hati nur aini fitrah. Moko tiang korupsi niku kenging napa kok ya sembunyi-sembunyi baru konangan lek diselidiki KPK. Sebab krasa lek sanes gadane, Pak. Napa maling iku mesti kok nyolongan? Napa Bu? Ya pancene maling. Ning napa menawi setelah mencuri kok lari? Ya krasa lek sanes gadane piyambak, Pak. Moko tatkalane enten curanmor, enten remaja nuntun sepeda motor, hasil curanmor dituntun ten jalan di tengah jalan. Ada Pak polisi kate nang warung. Padahal mboten ngerti, ndak ngerti kalau remaja itu tadi membawa motor hasil curanmor. Duh enten polisi katene sarapan nang warung, remaja niki wau ngerti ana polisi. Lho iso girap-girap mlayu e. Nggih napa nggih? Nonton curanmor hasil curanmor. Sebab awak krasa menawi niku sanes gadane bukan miliknya. Lho kok lamunna menungso niki mampu dituntun oleh hati nur aininya yang disebut fitrah. Al fitratu tabiatun likulli tiflin madama tiflu baqiyatan ala fitratihi kana muhayyian li ma'rifati rabbi wa dinil islami. Menurut kitab Hasyatus Sawi disebutaken al fitratu sing disebut fitrah iku gawane bayi lahir, kebenaran Tuhan, cahaya Tuhan sing ditanam ten jerone atine menungso. Bayine sinten kemawon, anake kiai utawi anake petani, anake pejabat utawi penjahat, sami Gusti Allah menanamkan fitrah hati nur aininya. Seandainya manusia mulai lahir sampai kanak-kanak, remaja, tua dibimbing oleh hati nur aininya, maka dia akan menjadi orang yang sadar berketuhanan yang Maha Esa, terus stabil imane, beriman terus, mboten namung gak ada iman ning jarang dinggo. Pasti sadar terus dateng ngarsanipun Allah. Lan prilakune mesti nyocoki kali hukume Gusti Allah. Sebab wis dituntun kali fitrahnya hati nur aininya sing tidak bisa bohong, boten saged dusta. Ingkang dusta berbohong mulut kula jenengan, ning atine tetep krasa. Bapak-bapak pejabat dapat akeh golek ero ibune kabeh iki ya dientekne iki. Gak kumanan aku. Akhirnya yang separuh disembunyikan di tasnya, di dompetnya, atau di kopiahnya sini diselip nih sing separuh. Disukakan ibune, dikasihkan ibu. Bu, THR Bu. Cuma sakmene Pak, cuma segini. Ya wis sakmono iku. Saiki danane digawe nangane Covid, THR mung separuh ya iki. Lesan kula jenengan ngomongi separuh ning ati jenengan saged goro napa mboten Pak? Sing separuh tak singit ndek tas, sing separuh tak singit kopi lak ngoten nggih. Hati ndak bisa dibohongi, Pak. Sebab inilah pancaran Tuhan yang disebut fitrah hati nur aini.
Maka seandainya manusia dituntun oleh hati nur aininya, oleh fitrahnya, oleh cahaya Tuhan, gawane bayi lahir, moko menungso mboten enten menungso elek, mboten enten menungso jahat, mesti sadar terus nang pangeran lan prilakune mesti nyocoki kali hukume pangeran. Moko nenek moyang kula jenengan pesene napa? Mboten nate gawe pesen sing moto-moto, sing sikil-sikil, mboten nate. Mbah kula berangkat mbah kerja. Ya le, Dik Jombang saiki rame dalane embonge wis akeh mobil. Lek mlaku sing sikil-sikil kuwi ya. Lek mlaku sing moto-moto le, napa wonten pesene? Mboten Pak, mboten enten sing pesen sing sikil-sikil sing moto-moto. Nenek kula kepanjenengan leluhur kula sing pesting dipeseni mesti sing ati-ati le. Napa mawon pesene sing ati-ati ya wis sing ati-ati. Ini mengandung falsafah, mengandung filosofi yang sangat tinggi, yang sangat luas. Maksud tujuan leluhur nenek moyang kula panjenengan, gawin le ukuran atimu, gawin ukuran atimu nduk. Ning donggenmu di mana saja kamu berada, kumpul dengan siapapun, pakailah ukuran rasa hatimu. Lek atimu krasa iki dudu wekmu aja dijupuk. Lek atimu krasa kowe disakiti, dicaci maki ya sakit ati, aja nyaci maki. Lek atimu krasa iki wong liya aja dijupuk. Lek atimu krasa iki pagere tangga aja dipethik. Gawin ukuran atimu. Sebab kowe ora iso mbujuki rasane atimu, apa sing kowe rasakno ikulah kondisi pribadimu. Gawin ukuran atimu. Lek kowe krasa iki diduwekmu dudu hakmu ya aja dikurangi, aja dijupuk. Lek atimu krasa kuwi disakiti wong, difitnah wong loro ati ya aja mitnah, aja nyakiti, aja dendam. Gawin ukuran atimu. Lah inilah yang dibimbingkan oleh Wahidiyah, dihidupkan kembali yang namanya fitrah hati nur aini dengan ajaran yang disebut ajaran ketauhidan, diterapkan lil Tuhan bil Tuhan, lillah billah, rumangsa diawasi Allah, rumangsa ditingali Allah, rumangsa bakal disuni tanggung jawab kalian Allah. Moko Gusti Allah cukup jadi pengawas kehidupan kula panjenengan. Akhire kula panjenengan dadi tiyang sing sae, mandang napa mawon dipandang sing nyiptakaken. Menghormati makhluk menghormati dateng sing nyiptakno. Sebab menawi kula jenengan benci salah satu makhluk Allah, mitnah salah satu makhluk Allah, pasti kula panjenengan akan bernilai benci dateng sing nyiptakno Pak. Nggih menika Allah. Moko ten Wahidiyah dibimbing muncul adab, iso ngadili pribadine lan menghormati dateng sinten kemawon, nyayangi danten sinten kemawon. Aja meneh rupa menungso, mboten rupa menungso mawon ya dimulyakno kok. Setan ya ditempatkan pada tempatnya, mensetankan setan, mendemitkan demit, memakhlukkan makhluk. Padha kali kula njenengan memsi ya seringkali kula njenengan mboten iso rukun krana ora iso menungsakno liyane. Moko falsafah dadi wong sing iso nguwongke wong lan dadi wong sing iso diterima keuwongane maring sing nyipta wong. Seringkali kula panjenengan mboten saged nguwongke wong. Duwe pangkat titik wis mentang-mentang gak iso ngurmati wong, gak iso mulyakno wong. Akhire kula panjenengan padha dudu wonge. Nilene sanes wong. Sebab apa nilene pun nilene setan. Mangke balike mboten ten swarga kados nenek moyang kula njenengan Mbah Nabi Adam kali Ibu Hawa, balike katut setan. Krana napa kula panjenengan kesetanen, kiblisan Pak. Sebab adoh kalau pancarane sing nyipta wong, nilene wong pun ilang lho ngoten. Sehingga ten Wahidiyah dibimbingaken
dengan lil Tuhan bil Tuhan, istilah Allah lan rumangsa diawasi Allah, rumangsa bakal dituntut tanggung jawab Allah, akhirnya bisa ngadili pribadine lan saged mulyakno dhateng ciptaane Gusti Allah. Lek pun tercipta falsafah bangsa sila pertama, ketuhanan yang Maha Esa sebagai sumber kekuatan kesadaran semuanya, pasti orang itu akan sadar bernegara, sadar berkeluarga, sadar bertetangga, sadar sebagai pejabat, sadar sebagai rakyat. Maka disinilah tercipta kondisi manusia kembali sadar kepada Allah. Ngoten lho. Lek pun ngoten akan tercipta kemanusiaan yang adil dan beradab. Boten usah ditulis Pak ngoten niku. Ora usah diomongno apa maneh penataran. Wong penataran nek nyekoki akal pikiran, ora nata atine ngolah spirituale. Sedangkan lil Tuhan ketuhanan yang Maha Esa itu kondisi kesadaran hati, Pak. Kesadaran hati nyambungnya frekuensi dengan Tuhan. Lek pun sambung frekuensi setrume enten, moko lampune yo menyala. Dung balik lampu sing doyong-oyong ora ana setrume mati kok. Akhir yo tabrakan mbek kancane. Pangling Islam padha Islame gegeran. Siji salat sunat raweh 21 gawe iso akor. Siji seneng solawatan ngene seneng talian gak rukun. Krana napa? Lampune ora ana setrume. Akhirnya mboten saged menunjukkan penghambaan dhateng ngarsanipun Allah, kegiatane mung ritual lahiriah, mung klontongane. Sakjane atine iki ya peteng wong tabrakan. Moko sampai digambarno dengan isyarah-isyarah. Kula panjenengan dengan adanya pandemi Covid dikengken maskeran. Napa ya virus iki wedi kali masker. Napa wedi ajre. Ngelek wis nyene jatahe mati, jatahe kena penyakit mboten enten sing nolak. Namung Allah yang mampu. Dokter ora sing kei waras, dokter ora sing kei urip, dokter mung iso mbagi obat, Pak. Jenengan kepingin waras, ya aja nang rumah sakit, wong rumah sakit nggih wong lara kok. Mestine lek kepingin waras dijatah lara kali Gusti Allah kudu nang rumah sembuh. Wong kepingin waras nang rumah sakit gene wong lara. Dokter mung iso mbagi obat, ora mbagi waras, ora mbagi istilah hidup. Krana dokter iku nggene terminale nok rumah sakit, kula panjenengan diperintah kalian Allah ten Al-Qur'an, fasalu ahla dzikri ing kuntum la ta'lamun. Takono nang ahline lamun kowe ora weruh. Krana diganjar sakit karo Gusti Allah, penyakite napa ya ora ngerti, obate penyakit iki wong nggih mboten ngerti, sing ngerti penyakit lan ngerti obat dokter. Akhirnya kula panjenengan nang rumah sakit goleki dokter mung nglaksana perintahe Gusti Allah, lillah takok lan jalu obat. Krana dokter mung iso mbagi obat. Lahire mlaku nang rumah sakit ten grane dokter, atine mlayu ten Gusti Allah. Ya Allah, ikhtiar kula badhe ten dokter tanglet penyakit kula niki napa, obate napa, jenengan dadosaken dalane waras saking panjenengan. Sebab sing kei sembuh ngilangno penyakit mung Gusti Allah. Senajan dokter akeh obate, lek dicatah kering ya kering, dijatah loro ya loro, obate tumpukan teko luar negeri, dijatah mati nggih mati. Nggih napa nggih? Lho niki ditata Pak iman kula panjenengan dengan ajaran tauhid ketuhanan yang Maha Esa. Lil Tuhan bil Tuhan, lillah billah. Maka menawi sampun tertata dengan adanya hanya lari kepada Allah, maka kula panjenengan dados kemanusiaan yang adil dan beradab. Senajan gak ditulis, gak diomongno, niki terbentuk perilaku.
Lek pun adil saged mengadili dirinya, ora wani korupsi, ora wani ngurangi timbangan dadi pedagang, ngomong barang elek ya diomongno elek, karena jujur dengan mengadili dirinya sendiri dan mampu menghormati siapapun sebagai makhluk ciptaan Allah. Moko wong iki dadi kemanusiaan yang adil dan beradab, moko terciptalah persatuan Indonesia. Niku otomatis, Pak. Mesti rukun antara pejabat kali rakyat, rukun karena sambung frekuensinya, orientasinya lil Tuhan bil Tuhan. Masyarakat yo hormat datang pejabat karena lil Tuhan bil Tuhan. Pejabat pimpinannya yo mulia no nyejahteraan rakyat karena lil Tuhan bil Tuhan. Akhirnya dadi rukun, wakil rakyat karo sing mewakili diwakili yo nyambung. Lek pun ngoten akhirnya tercipta kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat, kebijaksanaan, permusyawaratan, perwakilan. Ya padha legawane mlaku, Pak. Dengan penuh khidmah, penuh kesadaran. Menawi sila keempat niki saged diwakili dengan berbagai kondisi. Krana mboten mungkin iso ngomong bareng-bareng wong sak Indonesia. Ngelumpuk bareng, dijak rundingan bareng, moko kudu ana wakile sing rembug ya apa apike. Lek pun nyambung antara wakil dengan sing diwakili, antara pejabat dengan rakyat, antara pimpinan dengan yang dipimpin, maka terjadilah keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Iku otomatis, Pak. Niki sumbernya dari kekuatan rohani ketuhanan yang Maha Esa, sebagai sumber dari segala sumber kesadaran. Lek pun sadar dateng ngarsanipun Allah, dengan frekuensi gelombang iman nyambung dateng ngarsanipun Allah, moko menungso ten pundi mawon akan beriman, boten namung ten masjid tok, ten pasar beriman. Berketuhanan yang Maha Esa, di kantor berketuhanan yang Maha Esa beriman, di kebun berketuhanan yang Maha Esa beriman. Sadar, Pak. Inilah yang dibangun oleh Wahidiyah. Jengkole atine sik peteng, akhir ya tabrakan, ibadahe mung klontongane, sedang fisik jasmani bali ten tanah. Ruhaninya sawan besok ten alam barzah, alam akhirat. Moko besok ten mriko dihukumi ora klebu ibadah, sebab ibadahe hajine yang mungkutih lahire, besok dipendem dadi tanah, Pak. Akhirnya sik peteng ten mriko. Moko sampai diisyarahaken dengan adanya berbagai macam masker dan lain sebagainya, karepe Gusti Allah tutupen mulutmu, cangkemmu tutupen. Sing ambune ora enak kuwi gunakno atimu, mulutmu sing baune aren aja mitnah rono, aja madu rono, aja gegeran rono, aja ngrasani kono, tutupen uripno atimu, sebab zaman ini adalah zaman terang jadi peteng, zaman kula panjenengan. Akhirnya sampai diisarno ugi kali undang-undang lalu lintas. Sering kula aturaken damel contoh. Dengan adanya undang-undang lalu lintas, Pak Polisi ndamel undang-undang. Nete sepeda motor siang bolong diterik matahari dikengken nyalakno lampune. Cara logika akal mboten masuk akal. Nggih napa nggih? Wong padang terang benderang, lampune sepeda motor dikengen nyalakaken. Iki kan enggak masuk akal niki, enggak masuk akal. Niki namung isyarah saking Gusti Allah. Nuduhaken zaman kula panjenengan zaman akhir niki padang dadi peteng. Ingkang peteng niku sanes kahanan lahiriah lingkungan kula panjenengan, tapi ingkang peteng kondisi batin pribadi di antara kula panjenengan. Lah inilah yang perlu dihidupkan. Lampunipun wonten mungkaring leboni setrume, Pak. Gelombang frekuensi setrumnya tidak ada lain kecuali melalui baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab ibadah-ibadah ingkang diperintah Allah
Tujuannya adalah membentuk akhlak, membentuk kesadaran. Kula panjenengan diperintah salat, aqimi sholata li dzikri. Lakonono salat kangge eling maring aku dirasa pangeran. Fa aqimis sholata fa inna sholata tanha anil faksya'i wal mungkar. Lakonono salat, sakmene salat iku iso mencegah perbuatan keji lan mungkar. Sejatosipun seandainya perkara wajib ini mampu dijalankan oleh umat Islam seluruh dunia dengan kaidah-kaidah penghambaan kepada Allah Subhanahu wa taala, pasti orang itu akan sadar sambung frekuensinya dengan Tuhan dan juga akan perilakunya baik. Nyatane kula panjenengan sering salat ya ora tau eling pangeran. Gadai iman ora tahu tinggu. Jangankan ke kantor bawa iman, jangankan ke kebun beriman bawa iman, jangankan ke pasar bawa iman, wong sholat mawon juga nggawa iman kok. Ngantos ten masjid itu ada penitipan sepeda motor, penitipan sandal, krono wong nang masjid orang mesti beriman, Pak. Kula panjenengan lesan nyebut Allahu Akbar, lesane nyebut Allahu Akbar. Ning mana kula jenengan beriman eling pangeran napa mboten? Napa eling sak liyane pangeran? Napa malih salate pas katene njupuk bayaran? Sering kula damel contoh niki supaya kula jenengan gampang memahami. Ketika kula panjenengan salat sore bayaran utawa njupuk gajian, kinten-kinten kira-kira tatkalane kita sholat itu ingat Tuhan atau ingat bayarane? Allahu Akbar. Engko sing sakmene iki bayar koperasi iki, nyicil di koperasi. Sing iki ge bayar sepeda motor cicilane iki. Sing iki ge bayar listrik, bayar PDAM. Waduh kurang golek nandi meneh. Sing iku nagih terus nguber terus kurang iki. Akhirnya sholatnya kalian nangis-nangis, Pak. Jamaah lintune ningali temen khusyuk iki sholatnya. Temen-temen koyo-koyo wis temen tobat tenan khusyuk ambek koyo nderadas mili, brebes mili ngoten nangis. Jamaah yang lainnya melihat seperti betul-betul penghambaan kepada Allah. Khusyuk anggenipun ngabdi dhateng ngarsanipun Allah ning ora ngerti nangise perkara bingung golek utangan. Napa kados ngoten niku yang kita andalkan ndak pernah ingat pada Tuhan. Napa malih akhir dalile, alah gak usah melu-melu ngono kuwi. Oh, apa kegiatan ngono kuwi? Dadahmu jadah gak usah melu. Sing penting salat. Enten tiyang sing dalil ngoten niku? Alah Kang sing penting salat. Lho lek sing penting salat mestine ketika ruh diambil oleh Israel, dicabut oleh Israel, niki mesti dalam keadaan sholat, Pak. Wong sedangkan kula jenengan sholate ora tau eling pangeran. Kadang-kadang sholate mati kurang sak wulan wis ora sholat, mati kurang setahun ndak sholat, meninggal kurang 2 tahun nggak sholat, krana wis melumah tok ndek ndure bayang. Ngono kok ndamel dalil sing penting sholat. Sholat niku penting tapi mbun gawe dalil sing penting sholat. Padahal sholat niku penghambaan didasari dengan ketauhidan. Kula panjenengan lek sing penting sholat, akhirnya kula jenengan boten saged ndunung rasa dateng Gusti Allah. Kadang-kadang kula jenengan boten eling karena Allah. Kurang pirang wulan pirang tahun wis gak sholat, kok damel dalil sing penting sholat. Sampai Al-Quran mengecam surat Atin, fawailul lil musallin alladzina hum an sholatihim sahun alladzina hum yuraun. Wis sregep salat sik dicilak-cilakakno kali Gusti Allah. Fawailul lil musallin, sungguh celaka dan celaka orang-orang yang salat. Alladzina hum an sholatihim sahun, dia tatkalanya sholat lupa pada Tuhan, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala.
alladzina hum yuraun. Ngono ya wis pamrih. Sik gegep salat yang dipikir ya ganjaran. Padahal ganjaran wis entek disewakne kan iki. Ganjaran wis entek pun disewakno damel jalan tol ngono kan. Loh inilah para bapak ibu hadirin hadirat. Sehingga perkara-perkara wajib yang dituntun oleh Allah. Salat sebetulnya untuk zikir ingat pada Allah. Mampu mencegah perbuatan keji dan mungkar. Puasa la'allakum tattaqun untuk ketakwaan. Tetapi dalam gebyar syariatnya yang begitu hebat, tidak mampu merubah perilaku umat manusia, terutama umat Islam. Ngantos haji antrine 35 tahun lho, Pak. Ning kondisi bangsa negara kula panjenengan tos pundi panjenengan waca. Sing korupsi ya ora izin korupsi kok. Sing melakukan kejahatan maksiatan di tengah jalan ya terang-terangan. Remaja-remaji anak umat Islam ngaku penerus bangsa wis yo terlibat narkoba, perkelahian, ngebut-ngebutan di tengah jalan. Napa niku sebagai penerus bangsa Indonesia ini yang digadang-gadang menjadi pemimpin bangsa. Lah inilah yang perlu kita prihatinkan. Sehingga jalan satu-satunya tidak ada lain kecuali ditempelkan kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan memperbanyak sholawat dan nida ya Sayyidi ya Rasulullah, Pak, membaca sholawat. Sebab ketika sholawat itu sudah mewarnai jiwa kehidupannya, frekuensi Rasul sudah masuk jiwa ruhaninya, maka akan terbentuk pancaran nur Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Menawi nur sing memancar, nur niku cahaya. Nur terbentuk dari 3 huruf, nun, wawu, dan ro, Pak. Nur cahaya. Kalau Rasulullah berupa nur, sifat nur di tengah-tengah huruf nur itu, kata-kata nur, ada sifat huruf wawu, Pak. Wawu sifatnya melengkung, rendah hati, tawadu, akhlakul karimah. Karena nun wawu tengah, ro, nur. Maka ketika pancaran Rasulullah masuk dalam jiwa ruhani, orang itu pasti tahalluq bi akhlaki Rasulillah. Perilaku Rasul, ucapan Rasul, kejujurannya kejujuran Rasul, amanahnya amanah Rasul, tanggung jawabnya tanggung jawab Rasul, karena jiwa ruhaninya kepancaran nur Rasulullah, Pak. Ning sewalike ketika nur itu tidak memancar, maka yang masuk dalam jiwa ruhani kita juga cahaya, tapi rupanya bukan nur tapi nar, Pak. Nar niku juga 3 huruf, nun, alif, dan ro. Di tengah-tengah kalimat nar itu ada sifat alif kayak teken, kayak tongkat, kayak besi. Tidak bisa ditekuk, tidak bisa dibengkokkan. Sifatnya jededer, Pak. Keras. Niki nar disifati oleh iblis. Maka ketika yang memancar itu nar, ya semangat berjuangi, tapi ya sik pamrih anane muncul, aku takabure muncul, sombonge muncul. Akhir ndak bisa menghormat orang lain, jaluk menangi dewe. Kayak iblis, anna khairu minhu, aku luwih apik tinimbang Adam. Dikengken sujud nang Nabi Adam ndak mau. Lah lan apa Gusti kula sujud nang Adam? Adam kan wong wingi sore, anak baru kemarin sore. Sadurunge dinas dadi iblis, kelompoke sebutane malaikat Ajazil, Pak. Malaikat iblis niku biyen. Maka ketika Allah berfirman, Gusti Allah, wa id qala rabbuka lil malaikati,
Inni khaliqum basyaron min solsoli min hamai masnun. Wa idza sawaitu fa nafakhtu fi ruhi faqa'u lahu sajidin fasajadal malaikatu kulum ajmaun illa iblis. Pada waktu niku disebut malaikat Ajazil. Jadi malaikat niku berkelompok-kelompok, bersuku-suku kados bangsa Indonesia, kados Presiden Indonesia. Bapak Jokowi berbicara di depan rakyat Indonesia, nggih bersuku-suku wae. Malaikat nggih ngoten, wa id qala rabbuka lil malaikati. Tatkalane Gusti Allah dawuh nang para malaikat, para malaikat, aku arep ndadekno menungsa basaron min solsoli min hamai masnun. Sing tak ciptakno teko tanah liat hitam pekat lagi keras. Lek wis tak lebokno ruhku ing dalam jasate manungsa iku mang basyaron. Faqa'u sujuda hormat. Kabeh malaikat sujud hormat kejaba malaikat Ajazil. Malaikat Ajazil takoni, "La apa kowe ora gelem sujud hormat nang ciptaanku basyaron manungsa iki?" Lha napa Gusti? Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Ana khairu minhu. Lah napa kula sujud nang Adam? Adam anak baru kemarin sore. Engkau ciptakan Adam dari tanah, engkau ciptakan aku dari api, lebih mulia aku. Ana khairu minhu, aku lebih baik dari Adam, lebih mulia dari Adam. Lagian aku sudah ngabdi kepadamu 124.000 tahun. Jadi malaikat Ajazil niku pun menjabat ngabdi dhateng ngarsanipun Allah 124.000 tahun, Pak. Mboten namung 124 tahun, 124.000 tahun. Pernah jadi Sayyidul Arifin, pemimpin makhluk di langit sing makrifat turun pangeran 40.000 tahun. Menjabat jadi penjaga kunci surga malaikat Ajazil 40.000 tahun. Pokoknya jabatan-jabatannya wakilnya 124.000 tahun, Pak. Makanya ketika oleh Allah dilaknat, dilungsur derajat malaikatnya, akhirnya dicap sebagai iblis laknatullah. Moko nyasarno mbah Nabi Adam ten swarga nggih mboten bingung, ganggange nomor-nomor jalane tahu, Pak. Sebab biyen jadi penjaga kunci surga. Akhirnya kali Gusti Allah dilungsur diturno ten bumi campur mbah Nabi Adam. Tatkalane iblis rumangsa luwih apik tinimbang Adam, luwih mulya tinimbang Adam, luwih akeh ibadah tinimbang Adam. Akhirnya kali Gusti Allah dilaknat jadi iblis laknatullah. Dicap moko iblis ngancam dateng anak putune Adam. Akhirnya disesatno moko menungso kata sing kiblis lan kesetanen. Lek pun kesetanen sing muncul nar, semangat berjuangi, semangat ibadai, semangat sodakoi, semangat kebaikani, tapi si ada ananiyah keakuan, si gadai pamrih. Untuk menghilangkan hal itu, hadirkanlah cahaya nur Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab iblis gambarane kegelapan, Rasulullah gambarane cahaya. Jangan takut pada iblis, jangan takut pada kegelapan, jangan takut pada gangguan. Hadirkanlah cahaya, maka gelap otomatis hilang. Betul, Pak? Lampune mati mesti peteng. Gelap situasi ini, lampunya dinyalakan gelap hilang. Lah inilah yang dibimbingkan melalui Waqidiyah. Di samping kula panjenengan ada doa-doa peduli umat, noto hati dengan ketuhanan yang Maha Lil Tuhan bil Tuhan. Waqidiyah juga menghadirkan Rasul dengan memperbanyak sholawat dan juga nyambung frekuensi dengan bacaan nida ya Sayyidi ya Rasulullah. Sebab Rasulullah ibaratnya kacamata, Pak. Rasul itu ibarat kacamata baca. Tatkalane panjenengan moco, Rasul ibaratnya kacamata baca, tulisan ibaratnya Gusti Allah. Ketika kula panjenengan moco, damel kacamata, moco Quran,
koran, WA, SMS damel kacamata pas anggenipun nalap kacamatane teng mripat kula jenengan. Ketika membaca niku sing ketinggal kacamatane napa tulisane? Tulisane tambah jelas napa burek? Jelas, Pak. Sebab anggenipun masang kacamata pas. Coba kacamatane ditebehaken saking mripat kula jenengan. Ingkang ketinggal kacamatane napa tulisane? Kacamatane. Tulisane jelas napa mboten? Mboten jelas, burek, blawur. Sebab anggene maca kacamatane tebih saking mripat, moko sing ketinggal kacamatane sanes tulisane. Demikian pula hubungan kepada Allah dengan Rasulullah. Ketika Rasulullah itu masih jauh dari mata hati kita, Rasul masih jauh dari ruhani kita. Ya maca sholawat ning ora duwe adab, ora tau eling nang Gusti Kanjeng Nabi, ora tata krama. Kanjeng Nabi mung dianggap menungso biasa ya lahire, dianggap syariate, sunah-sunah sing dilakoni. Ning lakoni sunah olah li rasul bi rasul, ora dijiwai tratno nyambung rasa dengan rasul. Akhirnya kula panjenengan mung iso tukaran rebutan sunah, rebutan syariat. Gusti Allah mboten ketinggal jelas. Akhirnya ora tambah sadar nang Gusti Allah, ning isone mung caci maki, saling nyalahno, bid'ah, sesat dan lain sebagainya. Krono Kanjeng Nabi tebih saking ruhani manah kula jenengan. Ning ketika Rasul dihadirkan dalam hati, dijiwai dalam ruhani, maca sholawat dengan adab nyambung frekuensi, baca nida ya sayyidi ya Rasulullah, menghadirkan jiwa ruhani Rasul dalam jiwa kula panjenengan, maka Rasul akan memancar. Akhirnya wong niki tambah sadar nang Gusti Allah, Kanjeng Nabi mboten ketinggal, sing ketinggal Gusti Allah, Pak. Maka para ulama dengan menggempur sholawat, Pak, gendandani akhlak niki krana ngandalno nggih nuwun sewu perkara wajib wis ora ana ganjarane. Kewajiban kok. Ning menawi mboten dilakoni ya dosa dihukum karo pangeran. Ning ora ono nilene lek kewajiban. Sing enten niku sing sunah, Pak. Maka Gusti Allah dawuh wonten hadits qudsi, la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu fa idza ahbabtu kuntu sam'ahu alladzi yasma'u bi ila akhir. Ora ana sijine kawulaku sing nyedhek mulya, nyedhek maling aku bin nawafili dengan memperbanyak amalan-amalan sunnah sampai aku mencintainya, Pak. Lek amalan wajib ya wajib, wis ora usah nileni. Sing kaget mengangkat derajat amalan sunnah. Sebab kados wajib niku lek mboten dilakoni ya dihukum, lek dilakoni ora ana nileni. Ora usah GR, ora usah gede rumangsa, ora usah rumangsa apik, rumangsa slamet. Seketika kula panjenengan sik iso nglakoni wajib. Kados contone ibaratnya ten Indonesia dalam keadaan genting perang kali negara liya. Presiden Indonesia Pak Jokowi ingin terusikan bagi warga masyarakat seluruhnya, seluruh bangsa ini, laki-laki yang usia 10 tahun ke atas wajib militer mengangkat senjata. Kira-kira diwajibno militer ngoten niku enten bayarane napa mboten, Pak? Enten napa mboten? Mboten enten lek wajib militer. Kalau diwajibkan ndak ikut dihukum mbek pemerintah. Ning lek diwajibno ora nek bayarane. Paling dapat piagam. Urip gawe piagam kira saged napa mboten? Kate tuku rokok nggawa piagam, niki kula biyen wajib militer oleh piagam. Ya ora payu, Pak. Yang sunah-sunah itulah yang ada bayarannya. Karena sekarang jadi TNI ngangkat senjata, jadi polisi, jadi ASN, niki sunnah, Pak. Ketika disunahkan oleh pemerintah, jenengan dadi tentara nggih monggo, tidak ada larangan. Gak dadi tentara ya ora dihukum.
Jadi polisi ya silakan, nggak jadi polisi ya silakan. Jadi ASN ya silakan, nggak jadi ASN silakan. Krono niki sunah. Ning ketika kita itu daftar diterima jadi TNI, jadi polisi, jadi pegawai negeri atau ASN, nggak digaji, kira-kira Bapak mau nggak? Jadi tentara nggak digaji, jadi polisi nggak digaji, nggak kebayaran, jadi ASN nggak dibayar, mau nggak? Ndak ono sing gelem, ndak ada yang mau, karena ini sunnah. Maka ketika kita sudah menjalankan wajib empun GR lah perkara sunnah niku kata Pak. Sing paling gampang niku maca sholawat. Gendandani akhlak ge enten obate ati. Lho lek diterusno iki sampai subuh niki. Tombo ati sering kula panjenengan damel pujian niki resepe Syekh Ibrahim bin Adham. Tombo ati iku ana 5 warnane. Nggih napa nggih? Apal jenengan? Nah, apal tapi gak tau duwe. Wong pinter apal ngitung duit gak tau duwe-duwe ya bingung. Sing penting ku duwene. Tombo ati ana 5 warnane. Nomor 1 maca Quran angen-angen sak maknane. Niki obat, Pak. Kira-kira kula jenengan mampu minum napa mboten? Maca Quran angen-angen sak maknane. Iso kan? Ya mboten saged. Napa malih wong awam kados pribadi kula jenengan. Aja meneh angen-angen sak maknane. Maca Quran iku lho mboten saged. Wong nyatane ditakoki tanggane, "Yu, anak sampean ngaji ning ndi?" "Ning musala ngarep kono kuwi lho." "Jus pira saiki?" "Mbok wis suwe ngajine iku. Saiki jus 40 paling." Saking gak ngertine, Pak. Duwe Quran sampai dipangan rayap iku ning omah iku. Lho, maca Quran angen-angen sak maknane. Niki resep kangge ngobati ati, bentuk akhlak, diterapno ten masyarakat umum pun boten kolu, Pak. Boten saged nguntal. Larang regane. Maca Quran angen-angen sak maknane. Terus tangi wengi lakonono dzikir wengi. Nate kula jenengan tangi jam 3 jam 2. Mungkin nate Pak tangi nguyuh. Terus turu malih. Dzikir wengi, salat wengi. Poso-poso sunah dilakoni. Kinten-kinten mampu napa mboten kangge kula jenengan? Tiang awam tangi bengi wiritan, tangi bengi tahajud, salat-salat sunah. Lek awan poso, aja meneh poso sunah, poso wajib plong terus kok. Ya ngomah garing. Kaya wis mboten lemes mawon. Metu ya saba warung lek Ramadan. Napa malih nglakoni sunnah? Diterapno di masyarakat umum untuk menginjeksi penyakit atine masyarakat. Sedangkan penyakit kondisi rohani setiap saat tambah kronis, akhirnya tiang niki kedah kudu diobati, digolekno tombo obat ati ana 5, maca Quran angen-angen sak maneh wis gak kolu, gak iso nguntal. Dzikir wengi ora kolu, ora iso nguntal. Poso ngekehno ngosongno perut ora kolu. Salat sunah gak iso. Wong kang saleh kumpulono golek wong saleh angel iki. Enten Salehudin kula, Pak. Sing kathah niku wong sing toleh, nggih napa nggih. Sakniki angel, Pak. Napa malih zaman akhir sing digolek pun ngoten niku. Lah inilah para bapak ibu hadirat sehingga wahidia hadir di tengah-tengah umat masyarakat niki ibarat tiyang ngunjuk obat utawa berobat niku alternatif yang mudah kangge wong awam, Mbak. Dikengen tuku obat sing larang-larang wis ora mampu. Dikenang dokter sing sepulis gak mampu. Kula panjenengan digereng golek alternatif mbok menawa iso ngobati ati kula jenengan dicedhekno nang Kanjeng Nabi dengan bacaan sunah sholawat. Akhirnya noto ati dengan memperbanyak sholawat wahidiyah
penjiwaan nilai tauhid digandeng no frekuensi dengan bacaan ya sayyidi ya Rasulullah, ya sayyidi ya Rasulullah. Lho niki lho nyambungi frekuensi. Lek pun nyambung frekuensi kali Kanjeng Nabi mesti nyambung gelombang frekuensi dengan Tuhan. Akhirnya wong niki bertuhan, berketuhanan yang Maha Esa. Lah inilah para bapak ibu hadirin hadirat, sehingga sholawat wahidiyah niki tidak punya tujuan lain, tidak punya maksud apapun kecuali hanya ingin mengajak seluruh umat masyarakat membangun spiritual, pembentukan karakter ruhani pribadi kula panjenengan sebagai bagian dari bangsa Indonesia yang punya falsafah ketuhanan yang Maha Esa. Akhirnya nyocoki kula panjenengan dasar negara falsafah bangsa karo kondisi di lapangan. Inilah yang diharapkan akhirnya Indonesia menjadi baldatun thayyibatun warabun ghafur. Allahumma amin. Monggo para bapak ibu hadirin hadirat, pun zamane pun kados mekaten, mau tidak mau kula panjenengan harus menghadapi situasi kondisi wabah bencana musibah datang silih berganti. Menawi kula jenengan tidak mempersiapkan diri ngolah rohani, menawi jasmanine kondisi lahiri ya wis kenek musibah bencana karena Allah sudah murka terhadap ulah manusia. Moko kula panjenengan nek boten nyelametno atine akhiri cilaka ya lahir batine dunya akhirate. Agar selamat mari kula panjenengan belajar tobat dhateng ngarsanipun Allah melalui syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langkung-langkung untuk menghadapi sakaratul maut. Monggo para bapak ibu hadirin hadirat dipun tata adab lahir batin kula panjenengan ngrumangsani gendong dosa piyambak-piyambak, membawa dosanya sendiri-sendiri, tidak usah ngoreksi lainnya, tidak usah memikirkan yang lainnya. Sebab apa yang kita lakukan sekecil apapun akan dimintai pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Yauman nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjulum bima kanu yaksibun. Ketika besok kita semua dihadapkan di pengadilan Allah Subhanahu wa taala, mulut kita yang suka dusta, mulut kita yang suka menipu akan dikunci rapat oleh Allah. Baru tangan kita yang memberikan saksi, betul ya Tuhan, dulu aku yang dibuat mencuri, dulu aku yang dibuat korupsi, dulu aku yang dibuat untuk menampar orang, dulu aku yang dibuat untuk maksiat. Kakinya pun juga bersaksi, betul ya Tuhan, aku yang diajak jalan ke tempat maksiat, aku yang diajak jalan untuk berbuat jahat, berbuat mungkar. Semuanya akan dimintai pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ketika itu manusia dalam keadaan ngeri dan prihatin. Sebelum dia disidang untuk antri di sidang pun sudah merasa tersiksa dengan kondisi masing-masing. Ada yang merangkak, ada yang macam-macam kondisinya sudah tidak berwujud manusia. Sebelum kita menghadapi pengadilan Allah untuk mempertanggungjawabkan amal perbuatan kita sendiri, sudah datang di belakang kita tuntutan dari istri kita, tuntutan dari ayah kita, tuntutan dari anak kita, dan lain sebagainya. Semua menuntut pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu para bapak ibu hadirat, besok cuma satu yang diharapkan dimintai, kecuali hanya beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diharapkan syafaatnya. Oleh sebab itu mari pada malam hari ini kita merasa sudah akan pamitan dengan dunia ini, seakan-akan kita sudah akan pisah dengan keluarga kita, dengan jabatan kita. Sebelum kita nanti betul-betul dihadapkan pada kenyataan yang harus kita hadapi,
Lebih-lebih tatkala ruh kita sudah ada di tenggorokan, maka tobat bagaimana sudah tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari kita betul-betul tobat di hadapan Allah dan mohon syafaat beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagi para bapak ibu yang belum hafal dengan sholawat wahidiyah, kami anjurkan, kami akan membaca Ya Sayyidi Ya Rasulullah, Ya Sayyidi Ya Rasulullah, diulang-ulang sampai pelaksanaan mujadah doa ini selesai. Mari kita belajar, kita tata adab lahir batin kita dengan sungguh-sungguh, merasa betul-betul kita seakan-akan di hadapan Allah Subhanahu wa taala wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Mari Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Allahumma ya wahidu ya ahad, ya wajidu ya jawad, salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi ma'lumatillahi wa fuyudati wa amtati. Allahumma ya wahidu ya ahad, ya wajidu ya jawad, salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi ma'lumatillahi wa fuyudati wa amtati. Allahumma ya wahidu ya ahad, ya wajidu ya jawad, salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi ma'lumatillahi wa fuyudati wa amtati. Allahumma kama anta alu, salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama huwa alu. Nas'aluka Allahumma bihaqqihi an tughriqana fi lujati bahril wahdah hatta la nara wa la nasma'a wa la najida wa la nuqisa wa la nata'arraka wa la naskuna ila biha wa tarzuqana tamamang firatika ya Allah wa tamama ni'matika ya Allah wa tamama ma'rifatika ya Allah wa tamama mahabbatika ya Allah wa tamama ridwanika ya Allah wa salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi adada ma ahata bihi ilmuka wa asahu kitabuk birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya syafi'al khalqi salatu wassalam alaika nura khalqi hadiyal anam wa aslahu wa ruqahu adrikdi faqad lamtu abada wa rabbidi wa laysa li ya sayyidi siwaka fa in tarudda kuntu syakshan alika. Ya syafi'al khalqi salatu wassalam alaika nura khalqi hadiyal anam wa aslahu wa ruqahu adrikdi faqad lamtu abada wa rabbini wa laysa li ya sayyidi siwaka fa in tarudda kuntu syakshan halika. Ya syafi'al khalqi salatu wassalam alaika nura khalqi hadiyal anam wa aslahu wa ruqahu adrikdi faqad lamtu abada wa rabbini wa laysa li ya sayyidi siwaka fa in tarudda kuntu syakshan halika. Ya sayyidi ya Rasulullah, ya sayyidi ya Rasulullah, ya sayyidi ya Rasulullah,
Ya Sayyidi ya Rasulullah, Ya Sayyidi ya Rasulullah, Ya Sayyidi ya Rasulullah, Ya Sayyidi ya Rasulullah, Ya ayyuhal ghausu salamullah, alaika rabbini biidnillah, wanzur ilayya sayyidi binadhara musilatin lil hadratil aliyah. Ya ayyuhal ghausu salamullah, alaika rabbini biidnillah, wanzur ilayya sayyidi binadhara musilatin lil hadratil aliyah. Ya ayyuhal ghausu salamullah, alaika rabbini biidnillah, wanzur ilayya sayyidi binadhara musilatin lil hadratil aliyah. Ya syafi'al khalqi habiballahi, salatuhu alaika ma'salami, dhallat wa dhallat kila rabbana ghfir, yasir tawadina, qarib wa ali bainana ya rabbana, ya rabbana Allahumma salli salimi, syafi'il umami, wal ali wa ja'alil adaba muzra'in, bil waqidiyati li rabbil alaghfir, yasir tawadina, qarib wa ali bainana ya rabbana, ya rabbana Allahumma salli salimi ala Muhammadin syafi'il umami, wal ali wa ja'alil adama muzra'in, bil waqidiyati li rabbil alaghfir bainana ya rabbana. Allahumma barik fima khalaqta wa hadil balda ya Allah, wa fi hadhil mujada ya Allah. Allahumma barik fima khalaqta wa hadhil balda ya Allah, wa fi hadhil mujada ya Allah. Allahumma barik fima khalaqta wa hadhil balda ya Allah, wa fi hadhil mujada ya Allah. Allahumma barik fima khalaqta wa hadhil balda ya Allah, wa fi hadhil mujada ya Allah. Allahumma barik fima khalaqta wa hadhil balda ya Allah, wa fi hadhil mujada ya Allah. Allahumma barik fima khalaqta wa hadhil balda ya Allah, wa fi hadhil mujada ya Allah. Allahumma barik fima khalaqta wa hadhil balda ya Allah, wa fi hadhil mujada ya Allah, wa fi hadhil mujadatil kubra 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 ya Allah, wa fi hadhil mujadatir rubuisana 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 ya Allah. Istighraq. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bihaqqi ismikal a'zam wa bi jai sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa bi barakati ghadi hadzal zaman wa awanihi wa sairi auliaika ya Allah, ya Allah, ya Allah, radhiyallahu ta'ala anhum. Allahumma bihaqqi ismikal a'zam wa bi jai sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa bi barakati ghadi hadzal zaman wa awanihi wa sairi auliaika ya Allah, ya Allah, ya Allah, radhiyallahu ta'ala anhum. Allahumma bihaqqi ismikal a'zam wa bi jai sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa bi barakati ghadi hadzal zaman wa awanihi wa sairi auliaika ya Allah, ya Allah, ya Allah, radhiyallahu ta'ala anhum. Balligh jami'al alamin nida'ana hadha waj'al fi ta'ziran baligha. Balligh jami'al alamin nida'ana hadha waj'al fi ta'ziran baligha. Balligh jami'al alamin nida'ana hadha waj'al fi ta'ziran baligha. Fa innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Fa innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir.
fa innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Fabiru ilallah, fabiru ilallah, fabiru ilallah, fabiru ilallah, fabiru ilallah, fabiru ilallah, fabiru ilallah. Wa qul ja'al haqq wa zaqal batil innal batila kana zauqa. Wa qul